Anu Pak Nai Pulau Kejo ngoten kepinten sak iki. Iki damel 5000, Mbak. Eh, terus sing kali niki. Iki 13an. Nggih. Namanya aku dadi niki. 13an berarti 6 likur. Berarti 13. 13. Nggih. Eh, timbangan kok larang ya? Dalam? Kok larang timbangane? Nggih, niku sing sae to. Sing 4000 nggih enten. Berarti sing 4000 ana ono. 4000 enten, 5000 nggih enten. Niki sing sae. Sing 5000 niku mawon pinten? 5000. Wis kok ijo ngoten mawon. Ijo tak biru. Ijo Pak niku kok. Oh, iki biru. Enten lho. Kayane kali niki. Nah terus sing ijo ngoten mboten? Enten. Ijo. Damel bungkus apa lumayan kok say-say apa ini kan bekas janji wat gak buntel ngotong apa apa biru tau mbak tarik biru mau terus ngatur ini mau mbak kan ngatur warna ini mbak iki enten berapa iki 4000 manan. Nah bar terus sing niki pintenan. 5000. Terus niki. Niki 5000. Senare. Padha 5000. Nggih. Wani sing sae niki gilap e tak benten to. Kaine luwe tebel iki. Berarti kandel niki. Nyonggel. Nah, Pak niku mboten mekasi sing sae-sae ngoten pokoke ngono. Dan pokoknya makasih niku kaya kaosmu ngoten. Nah, terus mari ngene sak cepake ngoten mawon. Nggih, biru niki nggih. Nah, ke sini mboten nonton ya. Ada. Iki sangangnya ibu terus iki sangangnya ibu mantro. Iki yang paling murah pun benar. 43. Ini kira. Kali ini mau nih. Ini kita tunggal kas yang Pak Nema kas kali. Si biru. Ah, sini walu macam mbak, bukan salah pan ini segini lah. Gih, apa? Saya ngeluhan. Sing awet, sing kuat. Ini gue apa ni gue? Inside gue ni gue andelnya aluminium. Andel aluminium. Aluminium. Ia kasih ke besi itu mana kan harga lebih larang. Paling atau pas. Nah, bukan esok. Pak digani Pak ini kena mboten enten pun apa. Gagah ini kumian. Nah, Bapak enten maling ngoten gaya kula dipas nang ngoten no. Niku kono. Dibayar. Ya? Nggih. Wis biasa iki ngono kabeh. Jam, Pak, ya? Oke.
Coba nak cili-cilan. Iya, ora ana iki. Ala sik sik sewu. Iki dah. Sing wingi niku iki ne put coklat. Sampun tumbasno ana to. Yo, tumbasno enten ngene iki. Tumbasno enten iki ne. Oh, niki ne mawon wonten. Enten. Badan ya. Ini sakit, ini kini mawon, ini kini mawon. Pas bawon. Ini motor terus aningan lagi. Enten loh mas, kau usah dibuang gitu. Apa ni? Ya roli kan si api toh ini di tu kok nonel no. Motor suan. Niki pinter lah. Tegak-tegak ini gue panjang 540 rasi awis ini gak jadi berkat ini gue 100 meter ini biasa nih kok ini gue kan ada yang panjang 3 meter itu harga 50 ya no. Harga hari sore lu emangnya ya no. Ini kan kode api gak pak ini gak bisa. Ini 3 meter 3.50 harganya. Ini 5.40 harganya 100.
tapi mboten kangge ngeten. Mboten. Biasa mawon manualan biasa. Selesai, Bang.